tahiyatan min mursalin ila al-huda bika ja'u bika basyara Allah sama'a fazuinat wa tatawa'at miskam bika al-khabara
Matur dumateng pengiring penganten sekalian ingkang mijil saking Karang Pandan keparenga humalemet ing madyaning sasana pahargyan. Sangga hormat lumadining tata cara lancaran wilujeng pelok bareng. Sumangga. Sumangga katur dumateng pengiring pangarak penganten sekalian ingkang mijil saking Karang Pandan keparengu malebet ing madyaning sasana pahargyan. Nuwun.
Si. Pahargyan ngunduh penganten ing siang kalenggahan menika nggih Bagus Arif Agung Mustofa sarjana pendidikan putra kakung saking Haji Suwarno Amma PD dalah Ibu Hajah Surati ingkang pidalem Bantar RT 6 RW 2 Waru Kebak Kramat Karanganyar ingkang sampun kalampahan hajatuh krami kalian Roro Ayu Rina Indriani ahli madya kesehatan putra putri saking Bopo Haryadi Suwargi dalah Ibu Widyaningsih ingkang pidalem wonten Keprabon RT 3 RW sekawan Karang Pandan Karanganyar ing siang kalenggahan menika nedya kapurwakan selajengipun kula jejere minangka pambiworo arsa maosaken sambiwiraken urutaning tata cara upacara pahargyan ngunduh penganten ing siang kalenggahan pinarbuka wirarengene sahasana langen suka jroning pangestitan sah hasesanti mugi manggih kamulyan sejati warahmatullahi wabarakatuh. Marsuti ing reh budaya karana luhure budaya dadya ukuraning jiwa Jawi. Kawilujengan katentreman sosih wilasane Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi tansah sumanding dumateng panjenengan sedaya lan kula. Ing ngarsa panjenengan para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kula bekteni. Sarto ingkang sinudan dening poro pabrayan poro tamu sinedahan kakung sarto putri ingkang luhuring budi langkung-langkung dumateng baroyo agung padekan bantar ingkang winengkuing karahayun sak sampunipun panjenengan sedaya lan kula sami pinanggih wilujeng sumangga langkung rumiyin manungku pujo ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Kawasa hawit kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged babar swasana tentrem lahir truse batos estu mugi saged dayani wiwitan tengahan pungkasane gati pahargyan ingkang kawengku dening Haji Suwarno dalah Ibu Surati ing siang kalenggahan sinau kraos syukur ing ayun keparengna kula maosaken sambiwaraken nurutaning tata cara upacara ngunduh penganten ing siang kalenggahan menggah tata cara ingkang sepisan nenggih pambuka kalajengaken tata cara ingkang kaping kalih nenggih babare pangandika pasrah saha panampining penganten sekalian kalajengaken unjukan toya wening dalah ngalangaken sekar rinonci tumuli kalajengaken pandonga penganten kalajengaken humalebeting karang taruna muda-mudi padhekahan kedung ringin keparang humalebet ing madyaning sasana pahargyan kalajengaken atur perbagi ambalan sarta panuwun saking pamengku gati sekalian katur dumateng tamu sinedahan purna atur perbagi ambalan sarta panuwun nenggih poto pakurmatan so poto pangeston sae-sae saking keluarga Besan Sutresno menapa dene saking keluarga ingkang
hamengku ngati purna tata cara poto pakurmatan saha poto pangestane menika Wursitawara Adi ing samangke kang ngendikaken ingkang dinekten Kyai Haji Klik Gunawan Pribadi Sarjana Pendidikan MPD. Bilih tengara purnane gati bagian ing siang kalenggan menika, bilih pengantin sekalian sampun kepareng jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten wiwarane swahargyan saperlu ngaturaken tondo tresna tali asih ngiras pantes ngaturaken salam pabegyan dumateng pengantin sekalian sinartan tangkep asto. Mekaten so semanten urutaning tata cara upacara ngunduh pengantin ing siang kalenggan menika mbok bilih mboten wonten ewa-ewahan. Wilujeng siang, wilujeng pepanggihan, saha wilujeng wawandika. Nuwun matur nuwun. Para tamu sinadahan kakung sarwa putri ingkang luhuring budi wahyane mangsa kala wis dumugi tumapak ing tata cara ingkang sepisan nenggih pambuka sumangga pepanggihan ing siang kalenggan menika dipun wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah kala sawau saged ngrancakaken lumadining tata cara pahargyan ngunduh pengantin ing siang kalenggahan. Nglajengaken lumadining tata cara salajengipun nenggih babare pangandika pasrah saha panampining pengantin sekalian. Ing sak mangke ingkang ngendikaken babare pasrah nenggih kang binekten Bapa Sena Perwito jumenengipun kasumbul wuri dening Bapa Heru Haryanto dalah Bapa Tarwanto tumuli panampi pangandika pasrah ing sak mangke kang ngendikaken ingkang binekten Kanjeng Raden Arya Tumenggung Suparjo Dwija Hadi Nagara M. Hum jumenengipun kasumbul wuri dening Haji Suwarno AMAPD dalah Hajah Surati jumenengipun pasrah kasumbul dening penganten sekalian mbok bilih sampun samekta ing reh samudayanipun kasembadane sedya rahayuning lampah kula haturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawil lujengan, mugi tansah kasaliro dumateng panjenengan sedaya lan kula.
Para pinisepuh, sesepuh ingkang saduhu kinabekten. Para tamu kagung sarta putri ingkang winantuing suka basuki. Mliginipun Kanjeng Raden Arya Tumenggung Suparjo Harjonagara Magister Hukum minangka sulihaturipun Bapa Haji Suwarno Ibu Surati sekalian ingkang kula hormati. Keparengna kula mangka sulihatur saking Ibu Widyaningsih tebih saking Keprabon RT 3 RW Sekawan Desa Karangpandan Kecamatan Karangpandan Telatah Kabupaten Karanganyar. Pinrih matur wonten ngarsanipun Bapa Haji Suwarno sekalian Ibu Surati. Ananging saderengipun kula majengaken matur monggo langkung rumiyin sesarengan unjukaken raos panuwun dalasan raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala Pangeran ingkang maulas asih ingkang sampun paring sih nugroho dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing injang menika saged pinanggih silaturahim wonten ing papan pargian menika wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa reridu. Ing salajengipun menggah wekasa teng atur sepisan Ibu Widyaningsih ngaturaken salam taklim tuwin salam kawilujengan kunjuk dumateng Bapa Suwarno sekalian Ibu Surati kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur ingkang kekalih netepi panyuwunipun Bapa Suwarno sekalian bilih ari piniji ing kalenggahan injang menika Ahad Kliwon Suryo sekawan welas Mei warsa 2023 bilih Ibu Widyaningsih kasuwun nyowanaken utawi nglarepaken putra pengantin sekalian nuninggih pun Bagus Arif Agung Mustofa sarjana pendidikan ingkang sampun hanjadu kromo kalian Roro Rina Indriani ahli madya kesehatan. Putra pengantin sekalian sampun pikantuk wedharing tali kromo inggih awit sampun nindakaken tata cara ijab sarta kabul rikala dinten Kemis Pahing Suryo 11 Mei warsa 2023 wanci jam 8 injang kalajengaken kalampahan tata cara upacara panggih nut satataning adat widwidana ingkang tasih lumampah wonten ing Keprabon Karangpandan wanci tabuh 11. Sedaya kalau inggih awit idi palelipun pangeran ingkang maha mirah sampun kalampahan kanthi wilujeng. Ing salajengipun titi wanci menika ugi inggih awit idi palelipun pangeran ingkang maha mirah sarta pandonganipun baraya ageng Bapa Haji Suwarno sekalian lampah kula sapanderek saking Keprabon Karangpandan dumugi ing Bantar Desa Waru Kecamatan Kebrak Kramat tansah manggih rahayu wilujeng. Titi wanci menika putra pengantin sekalian sampun prapto ing telenging pahargyan. Kanthi menika putra pengantin sekalian kula pasrahaken sakwetahipun dumateng Bapa Suwarno sekalian borong anggenipun amurba. Sowanipun putra pengantin sekalian ugi sinarengan kalian kadang besan Sinorweti nuninggih Ibu Widyaningsih mugi keparenga rawuh saperlu paring donga pangestu dumateng putra pengantin sekalian ingkang kabahargya ing dinten menika. Bapa Kanjeng Raden Arya Tumenggung Suparjo Dwija
Harjo Nagoro Magister Hukum ingkang kula hormati. Ing salajengipun bilih ing tata cara ing siang menika sampun kepareng purna. Keparengna kula lumengser saking papan pahargyan menika saperlu wangsul dumateng keprabon Karang Pandan. Kanthi menika nyuwun pandonganipun baraya ageng Bapa Haji Suwarno sekalian. Mugi pangkerek kula saking papan pahargyan menika dumugi keprabon Karang Pandan tansah manggih rahayu wilujeng. Bapa Kanjeng Rajeng Kanden Kanjeng Raden Arya Tumenggung Suparjo Harjonagoro Majelis Hukum ingkang hormati. Mekaten ingkang saged kula aturaken kelenggonaken kula matur tertamtu kathah kelepatanipun basa paramo sastra sarta kinanging suposito diagung pangaksomo. Akhir kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun lulus raharjo tan manggi rupi dani lampah babare pangandika pasrah tumuli katampi dening yang bineten Bapa Kanjeng Raden Arya Tumenggung Suparjo Dwija Hadinegara M. Hum wekdal kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin, wabihnastain wala murid dunia watin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad amaba. Kawilujengan, katentreman, miwah kabagian, mugi tansah kasariro ing panjenengan sedoyo miwah kulo. Mriginipun katur panjenengan ingkang kula hormati kadang kula anem Adi Mas Seno Perwito minangka sulih sariranipun Ibu Widyaningsih saking keprabon RT 3 RW sekawan Desa Karang Pandan Kecamatan Karang Pandan sumrambahipun sedaya kulawarga miwah pandherek pangombyong ingkang kula hormati. Saderengipun sawetawis kula matur. Monggo mugi pinarengna kula dherekaken. Sesarengan tansah ngunjukaken raos puji telah syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit paringipun pangayoman. Paringipun berkah rahmat lan hidayah. Satemahing siang menika saestu. Panjenengan lan kula dipun keparengaken saged silaturahmi mapan wonten pondhokipun adhi kula Bun Haji Suwarno Haja Surati. Wontening padukan Bantar RT 6 RW 2 Desa Waru Kecamatan Kebak Keramat kan diwilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa ridu raharjo niskala ingkang menika monggo dipun ikraraken kanthi lafal tahmid sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Ing salajengipun mugi pinarengna kula matur nanggapi pangandika pasrah panjenengan Adi Mas Seno Perwito. Ingkang kula hormati Adi Mas Seno Perwito, sulih sariranipun Ibu Widyaningsih miwah swargi panjenengan Bapa Haryadi saking keprabon RT 3 RW 2 Desa Karang Pandan Kecamatan Karang Pandan ingkang kula hormati. Sepisan kula ngaturaken sugeng rawuh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami rawuh panjenengan dalah poro pandherek keporo sinartan panjenengan Ibu Widyaningsih minangka besan kinasih saking adhi kula Pun Haji Suwarno Hajah Surati wonten ing padukan Bantar tansah manggih lujeng ingkang menika nderek mangayubagya ingkang kekalih panjenengan ngaturaken salam kawilujengan katur dumateng adhi kula Haji Suwarno sekalian dalah kulawarga kula tampi kanthi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumuli mangke badhe ugi kula aturaken dumateng adhi kula ing salajengipun ingkang angka 3 matur nuwun sanget bilih panjenengan sampun kepareng nglarapaken
anak kulo pun Arif Agung Mustofa SPD ingkang rikolo semanten saestu ngebun puninjing anjejawah sonten suan dalemipun Ibu Widyaningsih tasih sasli ing dinten puniko saestu wangsul suan tiang sepuhipun saestu sampun setunggal judu keporo kolowau sampun dipun pangandikaken sampun nampi pikukuh kekancinganing polo kerami wonten ing hari Kamis Pahing Suryo Kaping 11 Mei kalih tiga ligur keporo dipun pahargyo winisudo winiwoho miturut toto lubyo adat budaya jaingkang masih lumampah sedayanipun lumampahkan dilancar ing siang peniko panjenengan larapaken suwanaken wonten ing adikulo pun Haji Suwarno Haja Surati kanthi kawontenan ingkang remenaken sepisan malih kulo tampi tangan kekalih kanthi suko bingeng manah ing salajengipun mangki badhe dipun suwunaken pangestu dumateng poro pinisepuh sesepuh ing salajengipun nyuwun dumateng panguwasipun Gusti Allah ingkang Mahanasa mugi-mugi pengantin anggenipun jejodohan mangkinipun bagya mulya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ing salajengipun ugi nggal pikantuk putra ingkang minangka dados lantaran sesambetanipun kelajenganipun silsilahipun ingkang sami bebesanan ing salajengipun panjenengan sedaya kepareng kasuwun ugi ndherekaken nyuwun donga pangestu tumrap sri pengantin ing salajengipun rawuh panjenengan sedaya sestu katuran pinarak lenggah ngantos mangki purnaning pahargyan celimen prasojo ing siang puniko sedaya anggenipun ngaturi palenggahan panjenengan mboten jumbuh kalian kalenggahan panjenengan adikulo nyuwun lumebering sih samudra pangasoma ing salajengipun mbok pilih mangki sampun purno panjenengan sedaya kepareng badhe kundur dhateng dalempun piyambak-piyambak saestu kulawarga saketipun namung jumurung donga kepareng kundur panjenengan samargi-margi tansah pinayungan dening sihipun Gusti usana saged pepanggihan kalian keluarga kanthi raharjo sobingah ing manah mekaten ingkang saged kula tampi ingkang saged kula aturaken kula piyambak ingkang minangka sulih sareyanipun adhi kula pun Haji Suwarno sekalian Haja Surati dalah keluarga mbok pilih pinanggih bab ingkang kirang prayogi anggen kula nampi sewu lepat diagung pangaksomo matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembodo widakto tan manggih sakoro-koro babare pangandika pasrah sopan namining pengantin sekalian tumuli kalajengaken lumadining tata cara tali darmo ingkang menika sung hormat lumadining tata cara tali darmo asrokol mugi katuraken pengantin sekalian kaunjukan toya wening saking Rama dalahipunipun nggih ingkang bineten Haji Suwarno AMAPD dalah Hajah Surati. Mugi asrokol katuraken. Semoga. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Ali salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Ali.
Mekaten kula wau purnawa tata cara tali dharma. Lajengaken lumadining tata cara salajengipun nggih menika pandonga. Ingkang ngendikaken pandonga nggih ingkang binekten Ustaz Muhammad Abdul Wahab. Ingkang menika katur dumateng ingkang binekten Ustaz Muhammad Abdul Wahab wekdal kula aturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga kita sarangan doa nyuwun wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Napot ini paring doa pangestu dumateng teman-teman kekalih kanthi doa. Mugi-mugi tansah dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ala diniyah wa ala kulli niyatin salihah jami'ah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad sayyidina wal awwalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati sayyidina rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin dhibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah ikdi حوائجنا وحوائجكم حاجات الدنيا والآخرة بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير اللهم اجعل ذلك العقد مباركا معصوما اللهم ارزق لهما رزقا حلالا طيبا واسعا اللهم ارزق لهما ولدا صالحا وصالحة اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وألف بينهما كما ألفت سيدنا علي وفاطمة الزهراء وألف بينهما كما ألفت نبينا آدم وحواء اللهم يا الله سلمنا وسلم أهلنا وسلم أجسادنا وسلم ديننا وسلمنا والآخرة من آفات الدنيا وعذاب بالآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة ذي أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Makaten kula wau sporno lumadining tata cara pandonga ingkang ngaturaken ingkang binekten Ustaz Muhammad Abdul Wahab. Mugi kanthi pandonga wau mugia wahyuning jodho tumanduk mering sinubagya penganten sarimbit. Nenggih jodoh ingkang sejati ya sejatine jodoh-jodoh kang sepisan dadi. Para tamu sinedayan kakung sarta putri ingkang luhuring budi nglajengaken lumadining tata cara salajengipun nih menika mudha-mudhi padhekan bantar kedung ringin kepareng umalebet ing madyaning sasana pahargyat saperlu paring donga pangestu dumateng mring penganten sekalian. Engkang menika katur dumateng Raka Mas Joko Widianto kepareng nganti para kanca humalebet ing madyaning sasana pahargyan sung hormat lumadining tata cara lancaran gugur gunung. Sumangga.
sakmono kadang-kadang karang taruno sampun kepareng malebet ing madyani sasana pargian sabelu ngaturaken tondo tresna tali asih nyiras pantes ngaturaken salam kabagyan dumateng pengantin sekalian. Para tamu sinedhan kakung sarta putri ingkang luhuring budi kagem nyerantu lumadining tata cara salajengipun nggih menika sumangga katur dumateng hadroh mahahul hiyam keparengo ngaturaken solawatan ingkang jumbuh kalih swasana. Sumangga. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah isolatan da'i tanda imatan bidawami mulkil ladhi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah bi solatan da'imatan bi dawamin mungkin ladhi solatan da'imatan bi dawamin mungkin ladhi
Sinarahan kagung sarta putri ingkang luhur ing budi. Lajengaken lumati ning tata cara salajengipun nggih. Atur perbagian balan sarta panuwun saking pamengku kados kaliyan katur dumateng tamu sinedahan. Amung kewala awit raos bombong bebek bingaing penggalih datan mara suka ingkang mengku gati boten kuwi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan menika pramila menika nyuwun gungan dumateng kepala desa, desa Waru, nenggengkang bineten, Bopo Haji Sularto, BA. Jumenengipun Bopo Lurah, kasumbul wuridining Bopo Suparjo, Colomadu, Tanugi Bopo Engsinyur Wiyoto. Mbok bilih sampun samekta ing res samudayanipun, kasembadane sedya rahayuning lampah, kula haturaken, sumangga.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa taula syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Katentreman karahayun kawilujengan miwah kabagas warasan. Mugi tansah kasariro sagung tamu kakung sarta putri sinadahan. Kawula nuwun nuwun sesepuh pini sepuh. Tamu kakung sarta putri sinadahan ingkang tuhan kinormatan. Nggih mugi wonten lilas saking sawetawis ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Nggih karo kawula ing kalodhangan siang punika pinidi saking panjenengan ingkang hamku kati. Nggih panjenengan Bapak Haji Suwarno sekalian Ibu Hajah Surati. Ingkang madhepok wonten ing padusunan Bantar RT 6 RW 2 Desa Waru Kepak Kramat Wongkon Kabupaten Karanganyar. Nggih saestu panjenenganipun wonten ing kalenggan siang punika. Kepareng netepi darmaning tiyang sepuh. Nggih nampi suwanipun sinubagya pengantin sarindhik. Nggih anak Bagus Arif Agung Mustofa sarjana pendidikan. Ingkang saestu kepareng anjatuh krami Tiahayu Roro Rina Indriani ahli madya kesehatan. Putra pawestri nyuwun Bapak Haryadi almarhum sekalian Ibu Widyaningsih. Ingkang wingking saking Keprabon RT 3 RW 2 Karang Pandan ugi wewengkon Kabupaten Karanganyar. Desa Gung Tamu Kagung Sarta Putri sinedhan ingkang dados kinormatan. Saestu awit kabekta raos bingahing manah bombong salebetipun penggalih. Panjenengan Bapak Suwarno sekalian Mbah Gotrah keluarga. Awit ngawuningani rawuhipun para tamu kagung sarta putri sinedhan. Ingkang ngantos ambalabar dumugi sanggawine ing kaya wangunan. Ndadosaken mongko kang penggalih ngantos antos ing kalenggan siang puniku. Sapolo kewolo boten katumugen matur. Ngaturaken atur pambagya kawulujengan tumanduk para tamu sadharma. Inggih menika siang kali menika kula minangka sulih sarira miwah talangi basa. Dewa semanten Desa Gung Tamu Kagung Sarta Putri sadherekipun kula ngajengaken matur. Sumangga nuwun kanthi sarengan suwi kala dherekaken ngunjukaken rasa syukur alhamdulillah kunjuk dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karomaten wah kaluwijengan. Dene siang menika saged tempa manunggal silaturahim. Nuhun atur panjuwun saking jan Bapak Haji Suwarno sekalian kanthi kawontenan wilujeng mboten wonten pambengan sunggal menapa. Ing salajengipun salam wa selawat mugia katetepaken dumateng panutan kita ugi uswatun kasanah kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing saestu kita dherek mboten katalumpen ing bincangipun ingkang kita suwuni sapatuki pitulunganipun wonten ing yaumul kiamah. Sagung tamu kagung sarta putri sinedha ingkang dados kinormatan. Nggih karana bombong ing kalih kala wau sapolo kewala mboten katumugen matur saestu. Siang kalenggan menika kula minangka sulih saliranipun atur kapisan panjenengan Bapak Haji Suwarno sekalian Ibu Surati Wah Gotrah keluarga. Ngaturaken menggah sugeng karawan panjenengan sedaya. Sugeng siang saha sugeng lenggah. Dene salajengipun nyuwun pangapunten ing saking agengipun nggih karana rupaipun papan ingkang kados panjenengan ngawuningane. Mbok menawi wonten sawetawis para tamu kagung sarta putra anggenipun sami lelenggahan. Mboten jumbuh kalian palenggan panjenengan ingkang meniku lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene atur ingkang angka kalih menggawa sing gati siang kalenggan menawi panjenengan sedaya kasuwun rawuh. Mboten sanes namung kasuwun tambeng jung pamuji pandonga panjenengan sedaya. Kanthi sarengan nyuwun dhateng arca dalem Allah Subhanahu wa taala tumanduk sinubagya penganten sarimbit. Lumeberipun Gotrah Agung janipun Bapak Suwarno sekalian ugi besan Sirweti. Mugi-mugi saestu anggenipun kepareng kagungan ajat nampi suwanipun sinubagya penganten sarimbit wah besan Sirweti wonten ing siang kalenggan menika.
mugi tansah hinayuan dening Gusti Engkang Maha Agung satemah kalis ing rubeda lir ing sami kula ngantos ing mangke pungkas sing kati. Para tamu kagung sarwa putri sinedhane ingkang dudat kehormatan ugi ngoten katalumpen yaripun Bapak Suwana sekalian ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami dumateng para sanak kadang pamitran dasih langkung-langkung warga wonten ing padusunan Bantar ingkang arupi napa kewala namung saged nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sedaya kadarman panjenengan pikantuk leliru ingkang jumbuh kalian labuh labet panjenengan. Ingkang salajengipun ugi mboten katalumpen dumateng Bapak Soebing ingkang nderek ngajeng-ajeng rawuh panjenengan. Anggenipun nampi rawuh panjenengan saos palenggahan mbok menawi kirang dadosaken suka karena ing penggalih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi mboten katalumpen dumateng kadang mudha tumaruna. Sapertawis sowan marak ngabdantara ngaturaken atur pasugatan mbok menawi manggih kirang subuh sita ugi terang trapsila ing menika lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para lenggah pratama kakung sarwa putri mbok menawi mekaten nggih semanten ingkang saged kawula aturaken mongko sulih sarira talenging basa saking dan Bapak Suwana sekalian. Kula nglenggana bilih kula namung titah lumrah tebih saking kasampurna ugi caket dhateng dosa-dosa kelepatan ingkang menika mugi diagung ing pangapunten. Pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wuspurna atur perbagi ambalan sarta panuwun saking pamengku gati sekalian ingkang sampun pungkas katuraken ingkang binekten Bapak Lurah nenggih Bapak Haji Sularto BM. Murwakani lumadining tata cara poto pakurmatan saha poto pangeston perangan ingkang sepisan. Sumangga Pak Lurah setunggal lampah kalih damel nyaket wonten unggahanipun pengantin sekalian saperlu nyuwun tambahi donga pangestu kanthi poto sesarengan. Tutwuri Bapak Lurah nggenika Bapak Sekdes nggenika Bapak Lili Arianto sarjana teknik sekalian wingkingipun Bapak Kadus Kembu Bapak Sadono sarjana seni sekalian. Soho ambirat raos panyendu tumuli poto pakurmatan soho poto pangeston perangan ingkang sepisan nenggih saking keluarga kadang Besan Sutresno nenggih saking keluarga Ibu Widyaningsih nggih Widyaningsih ingkang menika katur dumateng pangarsane pangombyong panengkaring pengantin sekalian nenggih Bapak Seno Perwito keparengo paring sasmito dumateng salah wijine piyayi keparengo meratetesaken lumadining tata cara poto pakurmatan saha poto pangeston saking keluarga Besan Sutresno. Kalajengaken poto pakurmatan saha poto pangeston saking keluarga besar PPK Muspika Kecamatan Kebak Kramat keluarga besar Persis Solo lajeng alumni haji 2019 Kecamatan Kebak Kramat lajeng alumni rombongan 3 kloter 3 haji 2019 Kabupaten Karanganyar lajeng alumni haji Arodoh tahun 2019 Kabupaten Karanganyar lajeng pengurus KBIHU Arodoh Kabupaten Karanganyar lajeng manajer produksi Bapak Waloyo staf CV Avantek kalajengaken mbok pilih sampun kepareng rawuh Ketua DPRD Kabupaten Karanganyar ingkang pinekten Bapak Bagus Selong tanugi DPRD Karanganyar Bapak Tony saking PKB tanugi DPRD Kabupaten Karanganyar Bapak Supri ingkang saking Partai Demokrat lajeng keluarga ageng saking Besan Sutresno sumangga Bapak Seno Perwito keparenga meratetesaken keluarga saking Besan Sutresno murih gancaring lampah mbok bilih sak mangke purna anggenipun poto pakurmatan saking keluarga Besan Sutresno
kalajengaken poto pakurmatan saha poto pangestun saking ingkang hamang gugati ingkang menika katur dumateng Raka Mas Arjuna kepareng meratetesaken para keluarganipun. Para tamu sinedan kakung sarta putri sumangga setunggal lampah kalih damel supados rancak anggenipun paring donga pangestu kanthi poto sesarengan. Ingkang menika katur dumateng Mahahul Hiam kepareng ngaturaken selawatan ingkang jumbuh kalih swasana. Sumangga. Allahumma salli wa sallim wa barik ala alihi. Sumangga Pak Warto Lurah Sepuh kepareng ngoparing donga pangestu kanthi poto sesarengan. Assalamualaikum Bapak Tidane Mome Anut Ing Syariat Ganti Ing Lisane Alus Ngendikane Kapindo Mulia
Sinadahan kakung sarta putri kang luhuring budi nglajengaken lumati ning tata cara selajengipun nggih wursitawara pangandika adi ingkang ngendikaken ingkang binekten Kyai Haji Klik Gunawan Pribadi SPD MPD ingkang micil saking Baki Sukarjo ingkang menika katur dumateng Kyai Haji Klik Gunawan Pribadi SPD MPD wekdal kula aturaken sumangga ngapunten mbok bilih lumadining tata cara poto pakurmatan saha poto pangeston kasiget sawetawis wekdal awit pramilika lumadining tata cara wursitawara autotosia nyuwun ngapunten mbok bilih mengke kang badhe poto pakurmatan saha poto pangeston saged kalajengaken sak bibaripun purna pargian ing siang kalenggan nuwun matur nuwun.
Tes tes tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah atatama fi ilmillah salatan wa salaman ta'imaini bidawami mulkillah wa ala ali wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sagunging para lenggah saha para rawuh ingkang kinurmatan, nyuwun pangapunten saderengipun Bapak Ibu paripeksa kawula gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu merdikaning penggalih sinambi wawan pangandikan kanthi sekeca. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu kula nyela-nyela. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Kripik gedang, kripik telo, siti edang waton roto. Lak ngoten to nggih. Kesting, ringkes sing penting-penting. Khusus kangge ngantene niki tundhe poin mawon mboten sah basa basi. Celak segone metu. Lak ngoten to nggih. Niki lak do ngenteni sego kabeh to. Padha kula nggih ngenteni. Nggih, barengane kathah kula mudeng. Mula kula mengke nggih sedhela mawon. Halo Mas Nganten. Mas Arif karo Mbak Rina. Wis siap rabi tenan le. Modalmu apa le? Wani. Wani. Oh, ya wis. Mbak Rina, halo. Kowe dipek Mas Arif modale wani gelem. Gelem. Wedoan saiki yo gampang men to. Dikeki wani yo gelem. Nyuwun ngapunten Mas Arif kalih Mbak Rina. Modale wong omah-omah sing pertama katresnan sing sejati. Cinta sama cinta, suka sama suka. Dir padha irenge. Sir padha senenge, ora kendir padha gendenge. Mula Mas Arif tak jaluk kanthi banget seneng bojo ya aja demenyar. Pirsa Mas demenyari apa? Ora ngerti. Ora ngerti kok wani rabi lho. Demenyar niku demene nek anyar. Nek jek anyar ngene iki nyawang bojo piye-piyeknya tetep a ayu nesu yo ayu ora dus rong dina yo sedep ayu tontonan kok bojomu nek model wis kaya mboke ngono kuwi ngeri le. Mula seneng bojo niku seneng anyare yo seneng. Sepakat napa mboten? Rungokno le. Lho nek kowe tuku motor di anyar mbok reyen gandeng di anyar ditumpaki ngalor ngidul ngetan ngulon wong jek anyar genep setahun rong tahun gedene limang tahun tedeng mulai koklok sekrup mulai kenduk sekok wis ora mentul didol ora masalah wong tumpakane wis rapati penak lah nek bojo oh dosa we ngono ya Mas ya. Halo Mas Arif, di rumah kele. Seneng anyare ya seneng. Lawase siji, eling-eling le ya. Mula sing nomor loro. Halo Mas Arif. Wong lanang kudu tanggung jawab. Sing gagah le. Aja nyaingi. Aja melu-melu pakmu. Ngapunten Pak, nyuwun ngapunten Pak, niki kula nyemangati putrane jenengan. Ngeten nggih. Pripun? Kendel tapi util, Pak.
Niki kula nyemangati Mas Arif sing los jole ya. Sing los wong lanang sing cong. Aja ngingi melu-melu. Hooh. Niki pengajiane santai mawon nggih. Wong garek metu sego ya. Pokoke segone aja ditokke sik. Kok ndak aku ra etuk neh. Teng mriko dhek wau mboten etuk. Nang kene arep mangan sop wijenan pekewuh kula. Halo. Tanggung jawabe wong lanang dirungokke. Mas Arif siji. Wong lanang kudu iso ngayomi. Ngayomi iki apa le? Loh kowe ra mudeng kok rabi to le. Kowe iki asline siap burung. Kowe nek rung siap medhu aku cak rene kono. Halo. Mas Arif. Ngayomi apa le? Wala berat iki. Melindungi. Kok melindungi piye to iki? Mbah jenenganipun sepule, Mbah. Oh nggih, nglindungi. Halo Mas Arif, dijaga istrinya. Kemanapun berada digandeng ngono kuwi, Mas. Pokok aja nganti ucul. Hooh, digoceki terus. Apa menang anggere nang mall e? Aja nganti ucul wong wedok tangane. Ucul jikuki apa-apa le. Pokoke wong wedok iku kudu kenceng goceki, Pak. Ucul nang mall, wo kowe tekor le. Jikuki apa-apa. Wong wedok iki nang ndi-ndi ndridis. Iki ketoke rinaki turun boke iki. Wedok, lha nggih. Halo, nomor loro cepet mawon. Siji ngayomi. Nomor loro ngayemi. Ngayemi Mas. Membikin hati tenang, ayem. Rasa dhuwur-dhuwur. Kowe nek nyeluk bojomu sapa? Rin ngono. Umi. Aja dik lah zaman modern kaya ngene dik. Kula wong tuwa nyeluk bojo kula e bebek kok. Lho lak do sengak kabeh to. Lho kula elek-elek ndek bojo lho mangsamu iki. Bojoku ayo ora teng jembembleh ngene iki. Halo Mas Arif, kalau menyeluk bojonya, menyeluk memanggil. Nggih, jamane wis modern, Mas. Aja dik kuno. Minimal yo bebek. Apa yayang? Wo, kula nek ngerti jenengan, Pak. Jenengan nek ngerti kula. Kula nyeluk bojo kula niku bebek. Angger tak terus bebek terus glundung-glundung kae. Mulet-mulet kae. Ono terus aa ngono kuwi. Seneng wong wedok ki anggar dilem seneng. Mula gen atine seneng, seneng ngelem wong wedok. Di anu, dipuji indahnya bulan Pret. Tak seindah wajahmu Pret. Di anyar kok. Rasa ditutuke wong perjanjiane ora nganggo nyanyi kok. Nek nganggo nyanyi tombok 50. Mana lek ya Mas ya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau memanggil istrinya dengan panggilan kasih sayang, namanya dipanggil dengan nama Humairah, wa istriku yang cantik, wa istriku yang putih anu apa kuwi? Apa? Aku lho nek ngelak ngeten iki ya. Lho nek ngelak ngomongnya pedat-pedat ngeten iki apa? Nggih kok. Lah nek ning biasane metune susu apa? Kene ra metu wedang kok. Halo. Wahai istriku yang cantik, putih kemerah-merahan. Ngono. Ati bojo dilem, Mas. Gen atine seneng. Mula bojo kula niku kadang-kadang nek ngelem kula, wo. Hajar Aswad ngoten iku. Dosa kowe. Kok hitam-hitam piye? Halo Mas Arif, ngayomi, ngayomi. Nomor telu, ngayani. Wong lanang kudu iso nyugi wong wedok. Tanggung jawab wong lanang disugi wong wedok. Yang harus ada dalam rumah tangga nggo wong wedok, siji klambi anyar. Betul ibu-ibu? Wong wedok iki klambine sak tekuk lencung le, kowe nek ngerti.
Wong wedok ya apa-apa diseragami. Arisan PKK, pengajian, piknik, yasinan. Ndak esok nih kali, minggu esok kanan, kiri, maju, seragam. Lho kowe wong lanang le, wong wedok kudu mbok cukupi sandangane, ora sewan ngene iki. Iki lak sewan to iki. Ayo. Maten nggih. Ngayani wong wedok sing nomor loro, sandangi sing apik, nomor loro perhiasan tukoke le. Wong wedok identik dengan perhiasan. Betul ibu-ibu? Ana wong wedok ra seneng perhiasan, suntik. Berarti rong vaksin. Ndih ngantenane rok ra gelangan iki. Ndih nduk gelangmu ndi? Apa cilik? Kowe kalah karo bojoku. Bojoku lek sak pelek-pelek nika. Semper mbahmu kuwi. Sapa kowe mau? Niki pengajiane santai nggih, Pak nggih. Santai nggih, Bu nggih. Pokok wong wedok ki kebutuhane cukupi. Betul ibu-ibu? Betul, aja nganti ora mbok cukupi. Ngono, soalnya aku ngerti Rina iki kaya mboke iki rada galak iki. Ketok lambene teles. Nggih, ketok nggih, Pak nggih. Ketok persis mboke iki galak tenan iki. Pengen hati-hati le, rakwat modar le kowe le. Ken salah ngundang aku. Halo. Sing nomor telu ngayani duit. Wong wedok identik dengan fulus. Betul. Duit aja nganti telat le. Kowe nyambut gawe apa durung? Wis. Apa? Hah? Oh bal-balan, wah ngati-ati nduk dupak kowe engko wah. Wis pokoke jos bal-balan pemain profesional kuwi mesti duwite akeh. Amin Allahumma. Yen iso kekno kabeh lho. Kowe bal-balan iki rasane ke duit. Kaya aku le. Mbok modar to aku anggowo tenan. Wong wedoke mbok. Kula nggih tak kekke kabeh. Aku wedi kok karo bojoku kok. Ngene ya Le ya. Cukupi duit. Nomor papat, omah. Mula diarani omah umpang omah. Kowe ndek omah urung? Burung. Turu lapangan. Babalan kok. Wah berat iki. Perung ndek omah Le. Wah berat iki. Hati-hati kowe Rin, maratuamu yo galak Rin, wah. Lho nyon ngapunten melu maratua itu ora. Etuk ning aja suwe. Apike maratua Rin tak telung sasi, Nduk. Unjo teko kuwi, wo. Ngeri iki pengalaman melu maratua ora suwe 5 tahun tak kandhani. 5 tahun Pak kula melu maratua. Urip koyo arep mudar-mudar kae. Kula kowe, heeh, betul kowe tak kandhani kowe le. Halo. Kula nek iso le ngontrak ra masalah. Yen iso ya ra kuat ngontrak masang tenda ning lapangan le. Kemah apa, Pak? Bawang pemain bal apa, Pak? Ngono ya le ya. 5. Cepet mawon nggih, Pak nggih. Oh nek anu ndak wong kula dibatasi wektu kok niki kok. Tur nggih janane mepet kok, Pak niki. Nomor 5 mas, wong omah ono, apa mas? Kudu duwe kendaraan, betul? Di zaman modern ini pak, berumah tangga kendaraan harus ada. Kulo ora ngarani kudu apa, mbuh kuwi pit, motor, mobil, terserah. Masuk ya, langsung mawon. Anu mas, ngelak tenan pak. Apa ki yo dora mudeng ono ki. Wes ora masalah, wes tak tutuke pokok mengki kula ngger geblak tampani pak ki. Ngono.
Halo, halo Mas Arif. Harus punya lingkungan yang baik. Omah musuh ben kudu duweni lingkungan sing apik. Wis pikiran dhewe. Ono golek lingkungan sing apik. Ini lho kaya bapakmu lho lingkungane apik lho sing jagong sak tekruk lencung. Iki ya nyumbang kabeh. Oh ya, oh berarti apik lho. Contonan pakmu elok iki. Keluarganya apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Tutuke Mas. Iki sing ora kalah penting. Kowe kudu iso duwe keturunan. Kowe iso ngene ora? Lah iya kan ngene Pak, kula matur ngeten. Lho iso nok Le. Iso. Iso nggih sae Mas. Nggih, pengin di anak soleh Mas. Pengin di anak soleh ya. Oh tak ajari. Resepe siji. Engko nek iki tamu wis do kondur, kowe arep ndara PR wudhuwa. Wudhuwa. Wudu-wudu arep salat iki lho. Ora wudho. Iki beda. Wudhuwa. Kok meh padha, beda. Halo Mas, wudu ya Mas ya? Mas Arif wudu. Mbak Rina ya wudu. Nomor loro salat hajat rong rakaat. Rakaat pertama bar Fatihah maca Al-Kafirun ping 10. Rakaat kesuwen-kesuwen piye? Mbah jenengane pun 10 Mbah. Jenengan apa sih saged? Rakaat pertama bar Fatihah maca Al-Kafirun ping 10. Rakaat kedua bar Fatihah maca Al-Ikhlas ping 11. Masuk? Bar kuwi maca Quran 3 juz. Nggih. Gandeng kowe ngundang selawatan bar maca Quran 3 juz maca selawat ping 3000. Celak Padang. Mbah, kula niku ngajari ngantene kok sing nafsu jenengan. Insyaallah mengke nek duwe anak sing saleh lan so. Ya minal Allahumma sholli wa sallim ala plek nyandak rai. Sayyidina wa maulana Muhammadin plek nyandak dodo. Barku ya tutukno dhewe gitu nggih. Siap Mas? Oke, rampung. Saiki kanggo Mbak Rina. Telu wae, Mbak. Kepengin dadi istri yang salehah? Pengen? Syaraté ana telu siji. Seorang istri yang salehah. Halo ibu-ibu. Halo ibu-ibu. Dirungokke. Nek pengen dadi seorang istri yang salehah, syaratnya satu, dipandang suaminya harus senantiasa menyenangkan. Wong wedok iku kudu sing sumeh, sing lekeh, ora plerak-pleruk kaya telek. Piye piye? Kene iki kok geseh terus kok Pak. Darahke padahal sing kene anteng-anteng lho. Kene iki geseh-geseh kene iki. Anu Mas tulung syutingan Mas sing bagian kene iki Mas. Sing kruduke ijo lho ngeyel banget iki. Halo. Halo. Mbak Rina dipandang suaminya menyenang. Mula seneng dandan ya Nduk ya. Seneng dandan bertabarut. Apa meneh kok arep mapan turu? Seorang istri tidak baik mendahului tidur suaminya. Hidup panganan. Hidup panganan. Hidup panganan. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Wong lanang rungopo wis gargor gargor. Ono ya Nduk ya. Aja sok kulino ndisiki turune wong lanang. Wong wedok iki arep mapan turu ya. Matur sing sae kali aku nge Mas Arif. Dalu menika ngresake kula napa mboten ngono. Kuwi wong wedok sing salehae ngono kuwi. Ora pak aku arep turu jangane ngeten wah wong wedok. Wong wedok trondolo ngono kuwi. Wonge ya teko iki, wonge ya teko. Heeh, wonge ngulati aku terus. Ngono ya Nduk ya. Seneng dandan. Apa meneh wayahe wong lanang mulih nyambut gawe.
wong wedok iki wis dandan, wis ayu, dadi kesele kaya ngapa wong lanang sangkan paran mulih ning omah nyawang mung bojo wis resik, ayu kesele dadi ilang, ora wong lanang mulih nyambut gawe nyawang wong wedok dasteran semplok e jek dinggo. Kanggo silet sigar. Lah iya, raine kebak koyo ditekoni, Dik, kowe kok koyonan ngopo untuku lara rasa cerewet. Wong wedok trondolo iki ngono kuwi. Halo. Halo. Gegere pliket bar blonyonan remason. Dodone pliket bar gosokan minyak kampak. Petenge senep minyak kayu putih. Garek ngisor di mane-mane dibuka sido pesing wah jan. Wong wedok trondolo ngono. Ya nduk ya. Sing ayu ya nduk ya. Sing nomor loro, taat karo wong lanang. Apapun perintah suami, selagi itu perintah yang baik, sami'na wa ato'na. Tidak boleh seorang istri diperintah suaminya yang baik banggel. Ngono kuwi wong wedok-wedok kuwi. Ken, wonge krasa terus dingklok wong iki, Ken. Ngono ya, Nduk ya. Dek aku pijeti, pijeti. Dek aku keroki, keroki. Ora diceluke tukang kerok. Pijeti ya dipijeti dhewe, ora diceluke. Sik Mas tak celuke Mbok Dek Darmi, gen dikeroki Mbok Dek Darmi, iso bojomu selingkuh karo Mbah Darmi. Ngono ya, Nduk ya. Sing nomor telu, sing terakhir, pun 30 menit nggih, Mas nggih. Wong omah mayen kepengin sakinah mawaddah warahmah yen kagunge kesah putrine teng omah kula wentah putra wayahe nambi ndonga ning Gusti kagunge bisa betah kundur betah rezeki alhamdulillah. Mbak niki normale nek wong wedok ditinggal wong lanang nyambut gawe, ditinggal Mas Arif bal-balan, seorang istri yang solehah itu punya kewajiban satu, menjaga kehormatan dirimu sendiri, menjaga kehormatan suamimu, dan menjaga kehormatan rumah tanggamu. Ini penting. Orang wong lanang metu mencari nafkah, nyambut gawe, montang manting, mobat, wira, nipo, maju, muka, babak, ngalor, ngetan. Wes. Ono garek nirok kewe gampang. Ono sing wedok malah ngeder ngalor ngidul karo cincing pir sopir raja nengah-nengah. Pir sopir raja nengah-nengah. Pir mampir bojoku ra ning omah. Lah kuwi wong wedok turun dulu. Naudzubillah min. Naudzubillah min. Mula Mbak Rina selagi suami mencari nafkah, Anda mampu, harus mampu menjaga kehormatan dirimu, suamimu, dan rumah tanggamu. Oh Pak Keli, saya seorang wanita karir. Kalau panjenengan Mbak Rina seorang wanita karir, monggo, boleh, selama suamimu mengizinkan, silahkan. Siap? Nek bojomu meridani, ngijin kedek, kowe mbok gawe rapopo, kowe nyambut gawe rapopo, kamu melanjutkan karirmu silahkan. Kalau suami mengizinkan, boleh. Bisa diterima? Kok do meneng kabeh? Oh ya wis. Gandeng pun meneng kabeh cekap semanten Bapak Ibu anggen kula matur. Lepat salah nyun agungi samudra pangasami. Ngaten nggih, Pak nggih? Siap, tiga perkara. Satu. Awal-awal-awal. Dua. Awal-awal-awal. Tiga. Awal-awal-awal. Piye? Satu, dipandang suaminya. Dua, taat pada suami. Yang ketiga, mampu menjaga kehormatan. Bisa? Yang penutup tidak kalah pentingnya, Mas Arif, Mbak Rina agamanya apa? Islam. Salate pun genep napa dereng? Oh ya wis. Ya wis kula tak ngalah. Salate ganjil ngono. Diwaki Pak ya, Mas. Pak ngewaki ya, Mas. Iki karo Pak kompak kok, Mas. Wis monggo kowe melu-melu opakmu. Salatmu ganjil no le rapopo le. Nawiru buyutakum bisholah wa qiraatil Qur'an. Padha ngono omahmu kelawan salat lan maca
Al-Qur'an limang waktu aja nganti mbok tinggalke Mas, insyaallah sakinah mawaddah warahmah fi dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin ala hadini ahwanatin sholihah wa ila hadratin nabil mustofa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka ya rab. Barakallahu laka ya rab. Barakallahu laka ya rab wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Ya Allah ya Rahmanir Rahim. Panjenengan dadosaken kuwaraganipun sedaya ingkang sami rawuhan menika ya Allah, wabil khusus pun pinanganten kekaronipun Bagus Arif Dalasan Roro Ayurina ya Allah, ingkang badhe lelumban wonten majianing beberan agung ya Allah, tansah panjenengan widani rahmatil lan berkah ya Allah. Dadosaken kuwarganipun, dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Kados kuwarganipun Kanjeng Nabi Adam lan Siti Hawa. Kados keluarganipun Kanjeng Nabi Yusuf alaihi salam wa Siti Zulaikha. Kados keluarganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijatul Kubra. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Ya Allah, mugi inggal panjenengan paringi dhateng kekaronipun ya Allah, anak turun ingkang beriman lan bertakwa, anak turun ingkang soleh lan salihah, ingkang tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh kekaronipun. Saged mikul dhuwur mendem jero manfaati migunan nusobong salan agamanipun. Anak turun ingkang ahli salat, ahli ilmi, ahli khair, ahli Quran, ahli fikih, ahli hadis, ahli sunnah, ahli sodaqah, ahli salawat, ahli sunnah wal jamaah, ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'malan salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Terima kasih. Lepat salah nyun agung sampura wang sami al afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten kula wau Pursitawara pangandika ati ingkang katuraken ingkang binekten Kiai Haji Klik Gunawan SPDI MPDI ingkang mijil saking Baki Sukoharjo. Para tamu sinedhan kakung sarta putri ingkang luhur budi, mbok pilih lumadining tata cara poto pakurmatan saha poto pangeston saged kalajengaken ngambali atur malih dumateng alumni SGPLB keparenga nyaket wonten unggahanipun penganten sekalian saperlu paring donga pangestu kanthi poto sesarengan. Sumangga dumateng Raka Mas Arjono keparengan mratelesaken lumadining tata cara poto pakurmatan saha poto pangeston saking para kanca tanugi para keluarga ingkang hamengku keti, tanugi saking keluarga ingkang hamengku keti. Para tamu sinedhan kakung sarta putri ingkang lahuring budi, kagem nyerantu lumadining tata cara salajengipun sumangga saking hadroh keparengaken ngaturaken selawat ingkang jumbuh kalih swasana. Sumangga. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ngambali atur saking pengurus KBIHU Ar-Raudhah Kabupaten Karanganyar
sumangga lir gumanti kepareng nyaket wonten ugiipun pengantin sekalian saperlu paring donga pangestu kanthi foto sesarengan kinarya sumangga relifu adi wajlu anhu sada ya rabbi antal hadi wa fikni lil huda wa nawwir li fuadi wajlu anhu sada ya rabbi udur ilayya ya rabbi tub alayya ya rabbi udur ilayya
Allah
pondok turu sore. Rene tak cerita ni kanggo sebo mengko sore. Allahumma salli wa sallim ala Kang kau masuk dada di.
piro, kata piro, winter baca ing pinggir, tanda wana. Uhibuki mislama anti, uhibuki kaifama kunti, wa mahma kana mahma soro anti habibati anti zaujati anti habibati anti. Lembutnya cintanya bagai alam, bagai sang surya. Bagai alam, bagai
Sinedan kagung sarta putri ingkang luhuring budi setunggal bapa setunggal lampahing tata cara ngunduh penganten ingkang kapengku Bapa Haji Suwarno AMAPD telah Ibu Hajah Surati sampun kepareng purna ingkang menika sumangga lumatining tata cara dipun pungkasi waosan hamdalah sesarengan.
Alhamdulillahirabbil alamin. Kinaryo tandha panutupe purnane gati parkian katur dumateng Bapa kados sadana sarjana seni keparenga paring sasmita dumateng penganten sekalian jengkar sasing sangsana palenggahan tumuju wiwaraning wisma parkian kadherekaken rama ibu kalih-kalihipun nguntapaken kunduripun para tamu ngiras pantes nyuwun tambahi donga pangestu. Selajengipun kula jejere minangka pambiworo nglenggana lan kepara ndodo kirang ing reh samudayanipun kula tansah mawantu-wantu agunging samudra pangapsama. Pungkasaning atur bila topik walidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumati ning tata cara jengkare penganten sumangga diaturaken pengantenan nyarca saking Hadroh. Duhai senang ya pengantin baru duduk bersanding bersenda kurang bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin